Mbah Senen iki ngarit tawar bacoan, Mbah. Udah ngarit Mbah Senen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ngarit iki, guys. Ngarit ning sor tebu iki. Nah. Iki Pak Lan iki. Ngarit. Oh, Pak Momol, Pak Lan. Sapi ya wedhus, Pak Lan. Suweneng. Nah. Lah kok let titik rata ngulon melumpuk neng gini walah iki dino iki oleh sak menem biyane sak aduh sak kebobok dino aritku nyeblok deh tinggi dino lah kaya Mbah Senen iki ngarit tawar bacoan Mbah lah kuy lah kok kelompokan iki. Menang kowe. Dilumpukne gak ditemu lho, Dek. Iya. Iya, Dek, iso. Gak aku tak kok kidul kan ya. Iya, itu kok, Bang. Kok ngono kae, kok iso. Lah wong arep tok melumpuki jane piye jane? Ngendika ana to? Kae. Anu ge disemprot ora ya? Apa ge? Anu jagung ge. Nah, Mbah Nen cara bal-balane ngedeki denyo san. Pak Lan etan ngono wang. Ngapa mulu aja mulih deh. Dari wong ngarit tok kae wong ngarit. Kuwi wong ngarit. Isine wong ngarit ta. Layak sukete cures. Amit deh, amit deh. Piye carane ngarit piye deh? Oh, apa? Nah, iki sing landhepke arite apa tangane? Pah. Arite dhewe jegek lah iki tenan iki, deh. Sing empak nih nur. Eh? Oh sing empak nih, apa anu nih, apa arit nih? Sing empak nih. Sing empak nih, pinter ngarit nih. Iya. Oh, ini wadis ada yang jauh rata itu ya? Iya, wadis murah aja ya. Masa lah, wong anu kok iso? Marah sabar. Iya deh. Anu tapi yang kan ki dino iki raja ngarit ya Mbah Nen iki yo padha raja ngarit Mbah Nen guys Mbah Nen iki raja ngarit ya nan eh wedhus no sapi Mbah lah ngarit kok adep-adepan kuwi iki kek arep golek suket war bacokan aku. Amin, Mbah. Ya. Nah, iki Mbah Nen iki arete anyar, Mbah. Hah? Jan kondang arete Mbah Nen. Iya, ket. Wah, beneran. Ya beneran ya, Mbah ya. Mbah Nen iki umure pinten, Mbah? 74. Hah? Mbah Nen umure 74 nes roso lur. Tenan iki ngangkat gabah sak keboe. Alah sik nyeng kae. Sora anune wong tani iki ketoke nguwaya nang sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah ya, Dek. Ha iki sukete luwemu iki. Mang arep tak riti lho jane iki, Mbah. Lah kok diisi Mbah Senen. Monggo, Mbah, nggih. Tak ngidul, Mbah. Arep ngarep ngidul, Lur. Sambung kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, cekap mekaten iki. Nah, iki persawahan Kalisat iki. Nah. Ini iki sawahe. Kae wong ngarit. Nah, kuwi ngarit. Oke. Okay.